Amin wa bi nasta'inu ala muridnya wadin. Srobi syadari wa yasi amri yang udatan min lisani. Dumateng panjenenganipun Bapak petugas saking anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta saking fraksi PDI Perjuangan nunjih panjenenganipun Pak Mas Refreda utawa Mas Reda akrabipun ingkang kula hormati dalasan sedaya rombongan dumateng panjenenganipun petugas saking Babin Kamtipmas Kalurahan Purworejo lan ugi panjenenganipun Bapak Babinsa saking Kapanewon Girimulya ingkang bertugas wonten ing Kalurahan Purworejo ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Atemo Suwito minangka sesepuh paguyuban seni jadilan Sri Mekarsido Laras saking Padukuhan Tileng Purworejo Girimulya Ponorogo lan sedaya Bapak Ibu sagung para Suntresna Budaya mliginipun seni jadilan sedaya ingkang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing kaledahan menika dinten Minggu Kliwon Surya kaping 21 Juni warsa 2000 selangkung ingkang terhormat panjenenganipun anggota Dewan DPRD Provinsi DIY inggih menika Mas Refrida ngawontenaken hiburan ingkang wonten ing Padukuhan Tileng menika ngawontenaken pasugatan pagelaran inggih menika jadilan Sri Mekarsido Laras saking Padukuhan Tileng Purworejo ingkang panjenenganipun makarya kalian Dinas Sosial Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Sepisan malih dhateng panjenenganipun Bapak Sesepuh Sri Mekarsido Laras Pak Atemo matur sembah nuwun sanget dhateng panjenenganipun Bapak petugas saking anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Istimewa Yogyakarta anggenipun memperjuangkan saestu dhateng paguyuban Sri Mekarsido Laras dumugi wekdal menika taksih tetep eksis lan mugi-mugi menika mangke saged lestantun langgeng dumugi akhir zamanipun. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun taos uninga bilih pengabdian masa baktinipun Mas Freda menika kawiwitan tahun menika 2024 ngantos benjang dumugi tahun 2029. Nah, ingkang menika monggo kasuwun doa restunipun mugi-mugi mangke Mas Redanganipun ngasta anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Istimewa Yogyakarta saged berjalan lancar, sukses lan saged memperjuangkan sedaya aspirasi masyarakat Pendorojo mliginipun linggahipun Girimulya Kulon Progo minggahipun wonten ing lingkup Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Amin ya rabbal alamin. Nuwun sewu mbok bilih salajengipun kanthi pertimbangan perjuangan saha labuh-labetipun Mas Freda. Insyaallah mbok bilih semangke tahun ingkang badhe dateng 2019 lan salajengipun badhe majeng malih kasuwun responipun saking sedaya tokoh masyarakat langkung-langkung saking generasi PDI Perjuangan ingkang minangka dados lelayaran utawi tinitianipun petugas ingkang sukses menika Mas Refrida ingkang menika monggo kasumeraken dhateng para Bapak Ibu sedaya mugi-mugi mangke saged kasempatan ingkang dados gegayutan menika lan lestantun lajengaken berjuang kalian masyarakat. Ngeten nggih Bapak Ibu sedaya? Sanggup nggih? Matur nuwun. Salajengipun Bapak Ibu sedaya, mbok bilih perkembanganipun paguyuban Sri Mekarsido Laras dumugi menika nggih mangke badhe menawa nampilaken ingkang klasik utawi ingkang lami lan ingkang terbaru monggo kasuwun dhateng para pamriksa sedaya kasuwun lenggah kanthi sak sekecanipun dumugi sak paripurnanipun keamanan, ketertiban lan sanes-sanesipun kasuwun kasumanggaaken para paniksa sedaya.
Salajengipun mbok bilih sak menika wulan ingkang sae kagem sami hajatan upami Bapak Ibu wonten ngersakaken badhe ngaturi Sri Mekar Sida Laras siap nggih sak wanci-wanci. Nggih, matur nuwun. Salajengipun amprih ngengeti wekdal ingkang sampun sendhi absenten kasuwun atur pangandikanipun saking ingkang kula hormati penyempun Bapak anggota Dewan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta saking fraksi PDI Perjuangan datang penyempun Mas Reda papan saha wekdal kacasaken sak cekapipun sumangga katur matur nuwun. Aku butone maksudnya. Nggih, matur nuwun wedalipun awit pun caosaken dhateng kawula ngapurun radi randhat amargi kala wau buka pagelaran wonten Banjaraya Kalibawang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, salam sejahtera kagem kita sedaya. Ingkang tansah kawula bektosi, kawula hormati, sesepuh pinisepuh wonten ing Dusun Tileng, sakwiyaripun, sakjawinipun Kalurahan Pendawareja, linangkung dumateng sesepuh paguyuban Sri Mekar Sida Laras, Mbah Atema, saestu saking kawula ngaturaken ageng matur nuwun sampun pun purun dampingi wonten kegiatan pentas seni budaya menika. Ingkang tansah kawula hormati saking perwakilan Kalurahan Pendawareja, ingkang tansah kawula hormati tim monitoring saking Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo, matur nuwun sampun dampingi monitoring pentas fasilitasi budaya menika. Ingkang tansah kawula hormati Bapak Babin Kamtibmas Kapanewon Girimulya napa Kalurahan Pendawareja, matur nuwun sanget sampun pun dampingi wonten mriki Bapak Ibu para rawuh pamiyarsa sedaya ingkang tansah kawula banggaaken. Ngapunten boten saged nyebat setunggal muga setunggal. Ingkang sepisan kawula ngaturaken ageng matur nuwun sanget dhateng paguyuban menika sampun nguri-uri sampun ngleksanakaken pentas fasilitasi budaya menika wonten Dusun Tileng. Sri Mekar Sida Laras menika sudah yang ketiga kalinya saya fasilitasi kagem kegiatan seni menika kawontenan Pendawareja menika wedal pilihan kawula 2024-2029 menika kula menika wonten Pendawareja menika targetipun namung 400 swara Bapak Ibu. Ananging mungkin mbuh ledo seneng weruh lemune apa weruh kepiyene iki aku ya ora ngerti. Kula teng Pendawareja menika angsal 1000 pemilih. Tepuk tangan buat Pendawareja. Dados Pendawareja menika ndadosna perhatian khusus dhateng kawula termasuk pembangunan jalan samangke wonten Dusun Tileng enten pembangunan jalan corblok sepanjang 500 meter, lebar 3 meter. Menika
pawange sing jenengane Mas Gadil niku meng ngomak ngamuk kula teka-teka ning omahku ning ra tau bangun dalan. Mengke kula nek ndadi teng mriki mboten ditambani. Wong kula njaluke rondo anak siji. Ana ora kanca-kanca? Ana. Wah ya ora. Kok njuk langsung dinehi. Wong rung sida ndadi. Nggih. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, kula mboten ajeng matur kathah. Intinipun matur nuwun sanget sampun pun ngleksanakaken fasilitasi budaya. Salajengipun monggo pun uri-uri kabudayan Ngayogyakarta Hadiningrat khususipun Jatilan samangke wonten upacara adat merti dusun, merti kelurahan, merti sendang, merti kali, monggo pun uri-uri menika amargi saking adat budaya menika menjadi tonggak dana keistimewaan Ngayogyakarta Hadiningrat. Salajengipun kathah klenta-klentunipun anggen kawula mentasaken pentas fasilitasi budaya menika saestu saking kawula anggota DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta saking fraksi PDI Perjuangan ngaturaken agenging pangapunten sak kata-kataipun. Kawula akhiri bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sami mirsani. Kanthi wijil pangandikan saking pun Bapak Supreda minangka anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Ingkang saestu sampun kolaborasi utawi manunggal kalian sedaya warga mliginipun Padukuhan Tileng Pendorejo. Sampun ketingal realitanipun utawi kasunyatanipun bantu wontenipun fasilitasi kemajuan Sri Mekarsi Dolaras ingkang kaping kalih bantuan fisik utawi infrastruktur ingkang arupi cor blok jalan ingkang menika kula awit naminipun warga Padukuhan Tileng lan sedaya ngaturaken agenging pamatur nuwun ingkang saestu. Mugi-mugi amal sae Bapak Ferry Freda samangke dados tambah amal ibadah panjenenganipun Bapak Freda. Matur nuwun. Salajengipun kagem Sri Mekarsi Dolaras bilih menika kaping tiganipun awit saking pentasipun Mas Freda kula ngaturaken agenging pamatur nuwun lan mugi-mugi mangke anggenipun nindakaken tugas lan kewajiban sebagai anggota dewan saged lancar, saged manggih rahayu widata wilujeng, sedaya masyarakat saged ngraosaken perjuanganipun Bapak anggota dewan nggih menika Bapak Freda wonten anggota dewan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta saking fraksi Partai Perjuangan PDI Perjuangan Indonesia. Bisa malih mugi tetap lancar tugasipun lan mekaten mbok bilih kagem salajengipun wekdal sampun tungkap sonten monggo Bapak Ibu pamriksa kula aturi hanya kecakaken anggen sami pilenggan mriksani pentasipun seni Sri Mekarsi Dolaras lan mbok bilih mangke sampun paripurnanipun pagelaran menika mboten langkung saking paguyuban Sri Mekarsi Dolaras sedaya namung nderekaken sugeng tindak sugeng kundur lan jaya-jaya wijayanti manggo suka lan basuki sugeng pinanggih wonten ing sanes papanan wekdal. Kita akhir kalam pelita wekdal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng amriksani monggo nuwun. Oh ya.
Ayo to, ayo to, ayo to.
libur acara tidak takut libur. Goreng
Semakin manis
Awas, awas. Gak. Oh iya. Yuk. Ya. Yuk. Alon. Oh iya. Ayo, oh iya. Ayo toh.
Inggih, segara matu sampun katur lumantar kanca-kanca Sri Mekarsida Laras. Nggih. Tawani kan. Piye, Mas? Bapake sing niku. Coba ditawani badhe pamundutan saged Nggih, menapa. mbok pilih Tawani, wonten Bapak. pamundutan. Saking Heeh. Nggih. Sampun wonten pamundutan dereng, Mas? Dereng wonten iki ketoke kayane ambu-ambune kaya arek ana pamundutan gitu. Oh, ngoten. Mbok pilih saking Bapak tamu Pak Reda. undangan nggih. Pak Reda menapa dene? sekedar Mas. Ha. Tak sepik-sepik ya. Ora turu putih kayane ambruk. Payo kok ki ambu-ambune Mas Rizal glundung iki kok turu putih. Ampun. Ampun. Ora. Bojo loro. Ora apa Pak Gatot. Nggih. Mriki lho Pak. Wonten Mas Mriki, Pak. Gatot. Oh, lah ya. Mau esuk ngeder kok ya, Iki Mas. gek tangi turu iki katase Mas. Kepengen mau tekan subuh jare. Semoga Bapak ini mau enten pamundutan Mbak Tata. Bojo loro. Oh, bojo loro. Saking winggih kala wau. Mbok pilih wonten pamundutan malih sumangga matur kemawon. Nggih. Tasih pun tenggo sareng kanca-kanca Sri Mekarsida Laras. Injih, setunggal mboko setunggal pun pinangkane ingkang sampun mlebet. Injih, ingkang sampun mlebet nggih. Heeh. Pinangkane monggo wis engko bebungahe keri. Injih. Sumangga, Cong. Ayo yo, ayo.
mergo wis kulino munggah gunung to Mas. Wis iso penggos pokoke. Enak. Aku arep ngetutke wedi kecengklak. Kene aku ning ngrungokke karo ngene Piye? ngene. Karena Nanti aku melu mendelik to Mas. Kene iki kok melu krasa lho. Aku ngapet ning kene Mas ning weteng. Inggih, menika pun lajengaken menapa dilongi rumiyin Mas? Ade lajeng nggih. Oke. Inggih. Sisan oleh ngadeg Mas Rizal. Oke. Langsung dihadirkan janji setia. Kat Oh kata Senjati. Kata Jati. Katru saya jadi. Aku saking senengku lho. Heeh. Saking senengku nek jenenge janji iki wis kudu setia siji wae. Alhamdulillah. Benar, iya. Wis. Jarine. Tak Seroke seroke to to ning Mas. pusing mau. Kok bener ayo. Injih, kata Senang Sejati. Ji, semoga ngatur. Injih tasih wonten to Mbak Bilih samangke wonten pamundutan. Nggih Mas Injih. nggih. Mumpung tasih wonten wedalipun. Ji, masih ada satu babak iki nggo pamundutan tak isih bisa minangkani wae dhewe no. Heeh. Mugi-mugi nggih Mas nggih. Ayo. Pripun Pak? Oh nggih. Oke, nggih mangke dipun pinangkani Pak nggih. Heeh, saking kru niki Mbak Tata. Oh, nggih ngersake napa Mas? Gubuk Asmara asmara. Gubuk asmara. Lah kaya Mas Bambang biyen. Ya ini naik gubuk kok ngono to. Heeh. Oke tok kok Mas. Oh karo aku to. Lali aku. Heeh toh. Lah kok Eh. oh dicipi siji Mas. Waduh. Kok bahaya Bambang sesuai ra tau ketemu ya. Semoga Adakah tersenang sejati bersama Sri Mekar Sitularas?
3, 2, 1. Tarik yo. Sido laras yo. Oh ya. Iya. Ayo toh. Mari kawan kita bergembira dengan sukacita bersama si Laras jadilannya Bengawa Raja. Piye Mas? Aket mau kok nek gaget turi-turi putih wae lho. Turi-turi putih grubiak. Akan turi putih ini wedi siki turi putih. Ya alhamdulillah nih ngolehke dolar sithik-sithik ngono sak rene iki.
tresno ati soprene sing wani
Sedih
saking yatipun sombelan kudu urip ning alam donya iku peparinge kang maha kuwasa topo nganti ati lakowo Babeng. Ayo masuk. Awas mas. dadangi mas karang dadangi nek metu kadang nyikut barang aku sing dibas ikut lagi iki lha nek karo dadangi bahaya yakin iya bang arep pecah yo selang sore Habis kan? iya Oh ya. Iji catur sengyaning para pamirsa menika wau bapak ingkang angka kalih saking kula sak kanca Sri Mekar Sidolaras kami saking Tileng Pandhawa Reja.